Lulur, salam jumpa lagi dengan Bagong. Ya, apa kabar? How are you today? Ya, semoga panjenengan sedoyo wonten pundi papan kemawon tansah binarkan saking Gusti Allah ingkang murbeng dumadi. Amin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Puji Tuhan. Salam jumpa lagi dengan saya Bagong ya Lur ya. Ngono. Awake dhewe wong uripe alah hiburan wae ngene iki ya ora Lur. Lur tak kandhani ya to Lur. Petu ae Bagong, hidup itu penuh liku-liku ya toh, hidup penuh liku-liku, tak semudah seperti yang kau bayangkan. Urip iki tidak selamanya ya ibarat dalane lurus terus, dalane alus terus ngono ya toh. Kadang dalane ya ngronjal, kadangnya ada belok kanan, belok kiri, ada tanjakan, ada turunan, ngono kuwi Lur ya toh. Serasa susah, apa yang kau cari dengan hidup di dunia ini, oh toh. Ngono ae. Apa yang kau cari ya dengan hidup yang di dunia ini hanya sesaat ibarat kata urip ning donya mung mampir ngombe. Weleh, ana sing membahatkan ngombe glegek-glegek eh, eh, eh. Ngono kuwi ya to Lur. Ora bener ngono kuwi. Aja ngombe sing barang sing haram ya to. Ngene Lur, wong urip ku ora gampang ya to. Kudu akeh ibarate yo ngibadahi di marang Gusti Allah iki ibadahe aja kendho ya to. Aja bolong-bolong. Ibadah ku sebagai ungkapan syukur kok, matur nuwune awake dhewe marang Gusti Allah. Bener Gong, kowe bener kandhamu le Gong. Kowe iki tak sawang-sawang awit mbiyen tekan saiki kok ngibadahmu ora tau bolong to le. Ora kaya aku Petruk kantong bolong iki. Iya Petruk wis Kang Petruk ibarate nek ndudutno ibadah ya sregep, nek ora ndudut iki jarene anu kok kosek iki lagi ngene, lagi ngono alesan wae lagi ngalor lagi kidul. Iya, sorry ya, I'm sorry. Sorry Gusti Allah, ora ngono kuwe. Ya karo Gusti Allah ya sing sopan ngono, menghargai kowe karo atasmu sopan munduk-munduk, karo Gusti Allah malah ora sopan ngono kuwi, ya toh. Aja dibaleni neh ngono kuwi Kang Petruk, ya toh. Ora Gong ya matur nuwun ya Gong ya. Pituturmu kok ya apik tenan no. Wong urip ki ya pancen pasrah, pasrah mring Gusti Allah ngono Gong. Iya lho, pasrah apa. Urip ki serahkan saja pada ahlinya ahli ya. Ahlinya ahli ku ya sapa? Ya Gusti Allah kuwi. Ahlinya ahli yang merancang kehidupan kita. Ngono ya toh. Sing merancang uripe kabeh wong ing alam donya ku ya Gusti Allah ngono to, ya toh. Apa kang kadadian ana ing uripe dhewe suka duka ngono kuwi lah. Wis seturut dengan kehendak dan rancangannya. Ibarat wayang ngene iki awake dhewe gur kari manut dalange ngono wong gur nglakoni ya toh sak derma nglangkahi sak derma nglampahi. Ngono wong wis sak derma nglampahi wis ibarat katane wong iku titah sawantah ya toh. Wis rasa kanggan selak ana ajaran agamamu apa ya toh. Agamamu Islam ya tindakno Islam, salat kuwi isya, subuh, luhur, asar, magrib, ngono kuwi ya toh tindakno. Wis rasa nganggo ayal-ayalan, "Kosek to aku lagi makan yo kosek lho." Ya oleh lah terlambat terlambat. Maksudnya yo jangan menunda-nunda terusan diropel ya toh. Ngono kuwi. Tone kanca-kancaku kae sing Kristen, sing Katolik. Nang gereja alesane Minggu ya. Ya nek Minggu esuk ra iso ya Minggu awan, Minggu awan ra iso ya mungkin ya Minggu sore, ya toh. Minggu sore, Minggu esuk, Minggu awan ra iso mungkin ana sing ibadahe Setu lah kan ya ono ya toh. Semua itu bisa kita atur waktu, waktu yang diberikan Tuhan kepada kita itu semua itu sama 24 jam. Dalam sehari kita mendapatkan jatah waktu yang sama, ya toh.
Bagaimana kita memanage waktu dengan sebaik-baiknya kan ngono. Gitu. Waktune dhewe padha kabeh. Ora ana sing kae wong sugih tumpakane mobil tak kae wektu 20 jam sedina. Lah kae wong rada piye ngono tumpakane sepeda ontel ngono iki. Halah tak kae wektu 23 jam wae sedina ora. Ya ora. Semua itu dikasih waktu Tuhan Gusti Allah ingkang murbeng dumadi sama ngono. Ya toh. Dikasih waktu 1 hari itu 24 jam semua ya toh. Pasti pas Gusti Allah wis ora kurang ora keluwihen naker marang awake dhewe sing pasrah sing percaya berserah penuh ngono wis pasti pas ya toh. Wis jangan diragukan lagi ya ngono ae. Uripe wis rasa wigah-wigi ya toh. Ragu le kaya wong ra ndek agama wae kok ragu ya toh. Ngono kuwi. Anuten ajaran agamamu dhewe-dhewe ngono kuwi wis pasrah sing gawe urip, pasrah sing ngecet lombok lah ya wis semuanya akan terselesaikan dengan baik tepat waktu ngono ya toh. Wong wis rasa wigah-wigih, rasa ragu-ragu, jangan kau ragukan akan kehendaknya. Gusti Allah nek sampun ibarate duwe apa istilahnya mujizat ngono ya toh. Kelakon meneng uripmu ya ora kurang-kurang dalan. Gusti Allah arep memperlengkapi kehidupanmu ya andani ya. Ora kurang-kurang dalan Gusti Allah barat kata nyuwun sewu. Awake dhewe ra ndedit ya toh. Awake dhewe duwe dit akeh ya toh. Disyukuri ngono wae. Hidup iki harus penuh dengan ucapan syukur ketika kita di atas maupun di bawah, ketika kita punya uang atau tidak punya uang, toh. Syukur ae, bersyukur apa yang menjadi berkatmu, apa yang menjadi rezekimu ya. Gusti Allah ya paring rezeki ya lantaran sapa wae iso ya toh. Lantaran orang yang tidak atau belum kamu kenal sekalipun bisa dipakainya ngono ya toh. Ngono Bagong leh. Ngene iki. Ayo semangat, wong urip kudu semangat ngono ya. Rasa ikhlas-ikhlas, asa wigah-wigih wong ora ndek agama, ora ndek kepercayaan wae ya toh. Pasrahke sing karo sing kuwasa, sing ngecet lombok. Ngono wis, uripmu wis. Semua itu pasrahkan, serahkan pada ahlinya. Ya, ngono. Oleh cerita ya toh. Oleh cerita kok tanggane kok kancane kae iki ngene cerita ya toh. Oleh cerita ning ora ngarang ngono ya toh. Terus gawe-gawe terus akhire gosip, kae senengane ngene, kae senengane ngono. Rumpi kae ketok kono gorine, tok kene gorono. Ajur uripe ya toh. Rungokke omongan wong ya toh. Rungokke omongane Gusti Allah ngono ae. Ngendikane Gusti Allah ingkang murbeng dumadi ya toh. Ngono. Kadang rungokke omongane wong ya gur gosip, gur hoak ngono kuwi ya toh. Ngono kuwi. Wis wong urip kudu sing barat kata ya kudu sing pas. Kowe sing mbok anut agamamu apa ya toh. Bagong hidup itu penuh ungkapan syukur ya toh. Hidup penuh liku-liku ora apa-apa dijalani suka duka ya toh. Hidup tak semudah membalikkan telapak tangan. Biyen iki ya toh awake dhewe iki ibarate nonton kae lah kok kae kok mompyor men ngono numpake sepeda motor anyar lah kae kok numpake mobile anyar ngono mobile apik men ora ngerti ya toh wong gur sawang sinawang ya toh enggak tahu apa yang terjadi di belakangnya ya toh. Rasa banding-banding aja dibanding-bandingke ngono wae ya toh. Rezekine Gusti Allah malang uripmu kuwi ora salah ora.
ibaratnya tidak tertukar dengan orang lain ngono ya toh. Ibaratnya kita mungkin kena paket salah kirim ya toh. Atau salah alamat, alamatnya palsu. Lah, ataukah identitasnya tidak teridentifikasi. Oh mriki ten mriki kampung niki mboten enten sing namine si A niku. Wah niki mboten enten. Waduh tukang paket kan mumet ya ta malah golek-golek mubeng ngalor ngidul. Takon Pak RT, Pak RW mboten enten niki namine niki. Ten kampung niki mboten enten ngono. Namine si A si B mboten enten niki. Ya ta. Itulah manusia. Tapi kalau kiriman dari Gusti Allah itu tenan kok Lur. Iso kowe ketika panjenengan niku nembe sare ngono ta. Panjenengan nembe sare Gusti Allah mboten sare ngono ta. Jenengan sare Gusti Allah mboten sare ngono. Gusti Allah itu tiap saat tiap jam itu turut bekerja ngono. Makarya Gusti Allah niku tansah makarya nggih to. Nggih. Turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Ngono wae. Ora usah wika-wiki, ora usah ibarat kita meragukan. Ya, wong percaya mung pracaya wae ngono. Pracaya pasrah ngono. Pasrahke wae pada ahlinya ahli ngono. Ahlinya ahli sapa? Ya Gusti Allah dhewe. Ahlinya ahli sing merancang uripmu. Kowe urip ning alam donya kowe hadir lahir dari kandungan ibumu terlahirkan di dunia ini pasti Gusti Allah iki mesti punya tujuan ngono to. Ora enek wong ibarat kata awake dhewe terlahirkan di dunia ini Gusti Allah ora nganggo tujuan. Pak Ijo, Mangun, kok iki sapa Pak Imin, ae urip ning alam donya wis tak enake urip bae tok. Ora tak perlengkapi hidupe, ora tak kei apa-apa. Ora ya toh. Gusti Allah niku Lur andhane arek ade gelem makarya ngono. Ya ayo ha toh. Jangan lupa makarya, makarya ya apa? Ya kerja, kerjane saya apa ya dilakonono. Kerja sing halal yang mendatangkan rezeki yang halal ya toh. Aja ganggu satu dengan yang lain ngono toh. Aja colong jupuk, kae barange kanca, barange sedulur, barange tangga tak jupuke wae. Kaya ana apa barang kok apik men. Sing duwe iki ora enak, ora ngerteni. Tak colong wae, tak jupuke wae. Ngono ora bener ya toh. Aja nrak angger-anggering agama, angger-anggering ingkang sampun dipun paringaken Gusti Allah mring agamamu dhewe-dhewe. Ngono kuwi ya toh. Kabeh agama mesti mengajarkan yang baik, tidak mengajarkan yang tidak baik, menjerumuskan ngono kuwi ora enek duwe ajaran agama. Apa wae ora enek sing menjerumuskan umatnya ngono kuwi ya toh. Andhani ajaran agama iki kabeh apik ya toh. Ari menungsone sing ngecake, ngeterapke ning uripe, kadang salah kaprah. Kadang iwo, kadang nengen ngono ya toh. Hidup itu penuh liku-liku. Tidak semuanya hidup itu selalu indah ya toh. Tidak semudah seperti kita membalikkan telapak tangan kita. Ngene, balikkan telapak tangan, menjungkir balikkan badan. Ngono kuwi uripe ya toh disyukuri wae. Kadang ana sing kerja awan dadi bengi, bengi dadi awan ngono kuwi ya. Iya ya toh. Untuk mencukupkan kebutuhan keluarga supaya lebih cukup keluargane ya toh, anak bojone ibaratnya kendil rangguling ya toh. Ngono wae disyukuri. Ana kanca-kanca kae gojek ya toh, awan bengi narik, udan panas dilakoni ngono kuwi untuk apa ya toh. Untuk mencukupkan kebutuhan keseharian supaya kendil rangguling ngono lur ya toh. Hidup penuh liku-liku. Ora apa-apa ngono kuwi, tansah pasrah ha to. Kerja ya sing tenanan, kerja sing halal ngono. Aja lali ngibadahe dongane ya to. Kita diwajibkan untuk
bekerja, berusaha dan juga jangan lupa berdoa. Donga, sembayang menurut agamamu dhewe-dhewe iku mau ya ta, Lur. Aja ditinggalno ajaran agama ngono kuwi, Lur. Mbuh kowe uripmu dalam suka, dalam duka, kamu dalam sedih, dalam senang, wis kandhani wis rasa wigah-wigih, rasa barat kata dhewe iki gur sakdrama langkoni ya toh. Ya pasti Gusti Allah duwe rencana dalam kehidupanmu ngono toh. Ngono wae hidup iki penuh liku-liku kok. Kehidupan tak selamanya itu semudah seperti yang kita bayangkan. Wah, kerja sedina hasilnya sakmene, sesasi hasilnya sakmene, setahun ngumpul sakmene, ya toh. Hitung-hitungane kalkulator rek dhewe, ya toh. Karo kalkulator Gusti Allah beda, ya toh. Kadang iso luwih akeh, kadang luwih sithik, ya toh. Kuwi untuk apa? Untuk kita supaya bersyukur ngono lur, ya toh. Tansah mengucap syukur. Ngono wae ya toh. Wis rasa ngersula urip wis bersyukur kerja wae kerja ya kerja wae budal ya budal ngono ya toh. Ayo budal kerja ayo. Ngono ya lur ya, aja lali.